Nuwun sumangga kita lajengaken malih. Inggih menika kala wau babagan sekar sing samangke kita gegladi babagan gending. Pangertosanipun gending inggih menika komposisi utawi racikan lelagon ing gamelan. Dados sampun mawi gamelan. Kapratandan lampahing kethuk lajeng karuminan mawi buka utawi pambuka. Lampah kethuk menika mratandani jinising gending, gending ketawang menapa gending lancaran, menapa gending ladrang, menapa jineman. Yen lelagon dolanan mekaten limrahipun lancaran. Lancar. Kethukipun kerep, kethuk kerep nggih. Duk to ngaten niku. Menika lancaran. Dados kapratandan kalian pambuka lan suwuk. Pambukaning gending saged rebab, saged gender, saged bonang. Dados pambuka pinangka pambuka menika saged rebab ingkang dipun gorok-gorok niku kados yen biola dipun panggul, yen rebab menika cekap wonten ngajengipun. Wengeling napa nggih gosokan upami dipun buka mawi bonang sekar Asmaradana, gending Asmaradana ladrang luroro luroro lujiluro jiro nemro jiro nggih jiro nemro jiro lumo luroji nika nanging saged ugi mawi rebab. Nah, yen mawi gender ingkang suwantenipun radi mrengengeng menika estunipun menika yoga ingkang sampun pikantuk blanjan inggil nggih niku. Dados menawi panjenengan mangke ngersakaken dados yoga menika dadosa yoga ingkang genter utawi gambang utawi ngendang menika sampun jelas yen blanjanipun menika inggil katimbang kanca kancanipun. Nanging nggih syarat sarananipun menika wau ingkang sampun saged ngendang mestanipun sampun saged sedayanipun. Ingkang sampun saged gender mesti nggih sampun saged menika. Mekaten. Dados pancen yoga ingkang sampun senior mekaten. Menika bab pangertosanipun gending. Jinisipun gending persa sampak nggih, wis sampak. Gamelane wis sampak, royom napa ronyom. Royom. Sampak kalian srepek meh sami nanging benten. Lajeng ayak-ayak kokean ayak-ayak. Ya wonten ingkang mestani ayak-ayakan, awit ayak-ayak menika benten-benten. Wonten ayak manggung. Wonten ayak 6, wonten ayak jejer, wonten ayak songo, wonten ayak manyura. Dados dipun wastani ayak-ayak. Lancaran antawisipun kethuk kenong, kethuk gong menika gentosan. Mangke kula aturaken. Ingkang gending lancaran. Lajeng ketawang wonten titosanipun antawisipun kethuk kenong lan gong. Ugi wonten ladrang. Yen ladrang limrahipun sekawan kenong setunggal gong. Yen ketawang setunggal kenong
kalih kenong setunggal gong. Menika. Yen jineman kadosta napa uler kambang. Gitu. Menika jineman. Jineman niku mboten sang upami mboten ngagem kethuk saged. Mboten mawi kenong saged. Mboten mawi kempul saged. Namung napa? Slentem, gender, gambang, kendang, gong niku tok. Saged nggih jineman pun. Saged gending jineman pun saged. Yen gending dolanan menika rancakipun kata-kataipun mawi lancaran. Paminipun udang talun. Sarsur kulonan. Niku gendingipun lancaran. Emot nggih sarsur kulonan. Lalagene kula ndek cilik. Sarsur kulonan mak gemak eretete tak oyak eretete tak oyak yen kacanda kanggo gawe babu mesti mati tak bedile mimis wesi tok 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 mimis wesi menika jinisipun gending menika kethuk kerep lancaran kethuk kerep wonten lajeng srepekan nggih kethuk kerep palaran menika wonten ingkang kethuk kerep wonten ingkang arang kados dene sinom palaran sinom tawi panggur sinten ingkang saged sinom palaran monggo nulatulaku tama tumrape wong tanah Jawi wong aku ngeksi kondo panembahan senopati ame kethukipun kerep lajeng kethuk arang menika wonten katawangipun Ibu Pertiwi paminipun lajeng Sri Narendra sampun nggih sampun dipun setel-setel nggih panjenengan nggih ingkang nika Ibu Pertiwi Sri Narendra kala mangsanipun kangge kirapan nggih kirap lajeng Subuh Kastawa umpami mangke Subuh Kastawa dipun gantos sanesipun pareng mboten nggih saged napa mboten nggih mangke dipun padosi kinten-kinten saged napa mboten lajeng Asmaradana ingkang Wirama Setunggal menika kethukipun arang menika kethuk kerep jinisipun lancaran kata-katipun lancaran kethukipun kerep pirsa ingkang kethuk nggih Bu halo Bu pirsa kethuk wonten ingkang mastani kebrok nggih wonten ingkang dipun rangkepi antun setunggal wonten ingkang kalih dados kebrok piyambak kethuk piyambak kenong piyambak yen ngirit yoga krana yagane burungan nggih demung ngrangkep slentem nggih kena ngebrok dadi siji mau bunange penerus ora usah diwenehi nggih monggo mangke dengan pirsani niku wonten yoga 8 wis iso main kula nate mayang yoga ku 6 ngrasake kudu tak kolon jebule diapusi kula gending-gending kangge adicara cacakanipun niku kula aturaken gending ingkang kagem pamaosing adicara kala wingi sampun gladen nggih pepanggihan wingi
rikala bika adicara pamau sing adicara jenengan ngagem gending napa kala wingi Santi Mulya wonten sanesipun renyep wonten sanesipun wigaring tias wonten sanesipun napa pathok wonten mriku mboten wigaring tias kala mangsa saged kangge manten putri manjing. Lho kok saged? Nggih saged. Kula mbiyen Syekh Pita muter nika. Manten putri manjing wigaring tias. Nggih. Dipun sasmitani. Dados sasmitanipun kados pundi? Mangke pambiwara parikedah senajan ta pratur panjenengan piyambak menika kangge wimbuh kawibawan panjenengan menawi badhe mbabar gending prayogi dipun sasmitani. Kaparingaken sasmita gending kaliyan Rama Yata. Dereng. Mangke kula senggol. Nggih. Sasmita gending menawi yoganipun makaten menika kedah njenengan paringi sasmita. Tedhaing Sang Bagus utawi tedhaing risang temanten putri. Tinon saking mandru kadimijil saking Taman Kedemel. Mesti mangke mbabare napa? Mijil dempel. Gentere pun pirsa. Ngebukaku iki kudune. Ngaten. Saking nika panjenengan paring sasmita. Nggih, tondo. Jengkaring Sri Panganten saking Sasonodi. Binarung swaraning pradonga kang munyo anggrangin. Kadi Sri Narendra Tama kang arsa tedhak ing sasana busana pamenipun. Wijilipun sekaripun napa gendhingipun napa? Sri Narendra ngoten. Mamika panjenengan keladuk ngendikan wijiling risang penganten sarimbit sumorot pasoryan kang mancorong. Lah menika mesthanipun piyambakipun menawi kenjenengan kaaturan sekar napa gending mijil. Mijil wigaring tias nggih ampun jenengan plereki awit ngendikan panjenengan wonten mijilipun. Dados ngaten. Menika kang kawistanan sasmita gending. Gending lho nggih, i lho nggih, mboten e lho. Nggih. Menika jinisipun, cacahanipun gending dados kadang-kadangipun ketawang. Ingkang wigatos panjenengan perlu panjenengan wigatosaken nggih menika awit panjenengan mangke ngagem audio. Pramila panjenengan kedah wasis milih gending ingkang panjangipun kados ingkang panjenengan kersakaken. Ampun ngantos panjenengan mangke ketungkak gending. Ketungkak gending tegesipun panjenengan ngendikan dereng rampung gendingipun telas. Yen gendinge wis telas jenengan sik ngendikan. Lah niku nek kula matur ketungkak gending. Nanging yen mawi paraga pangkrawit sekeca mawon panjenengan arep ngendikan umber sing kados pundi mriku. Sauger dereng panjenengan sasmitani mawi cempolonan nggih angger pun dok kendang pun ngertos ciblonke sak gongan sirep ngaten apa to ana sak gongan bareng menika sampun pirsa nggih sak klebatan. Nggih, sak klebatan kula matur ora tak kepiuri to. Nah, menika mapan wonten ing Suluk samenika. Nggih, sithik-sithik lah angger. Sing penting ana. Sinten ingkang pirsa Suluk? Ngoten nggih. Wah, niku Suluk. Pokoke angger sing Suluk. Wah, angger sing pinter AO dalang. Wis aman ya. Lah menika sayektosipun teges ingkang
pinasti suluk tegesipun tembung suluk utawi suluk piyambak menika tegesipun ndandosi cara gesang utawi pagesangan utawi akhlak nyucikaken pandamel sae lan beningaken seserepan. Gitu. Ndandosi cara gesang utawi ing pagesangan utawi pemikir, pola pikir, akhlak nyucekke pandamel sae jadi sucekke lan beningake seserepan. Beninge bening, sepine sepi. Wis bening kok isih digoleki sing bening. Niku sejatine suluk. Dados menawi priyantun-priyantun sepuh rumiyin suluk menika pratan dan satunggaling pitedah gesang. Menawi priyantun sampun ngagem suluk menika bebasan sampun boten mikiraken kadonyan. Donya menika namung sepi, bondo donya menika sepi. Pun boten kepingin nika iki. Suluk mujudaken pandamel ingkang tanpa kendhat nyantosaken lair batos. Pandamel tanpa kendhat. Lajeng menawi kawestanan gesang mandita. Menawi panjenengan pirsa bab cariyos resi gitu mesti gesangipun wonten paredin redi pundi gitu sampun nyepi mboten mikir karamen malih sepi menika nyepeng menika tata gesang. Upami menapa ingkang panjenengan suwun piyambakipun wonten mesti mboten ngarisulaya bebasan ngelih dilakoni. Umpami kok namung kagungan tetedan sak emplokan lajeng panjenengan suwun mesti diparingke. Menika sampun yen sampun nyepeng gegebengan suluk menika. Gina paedahipun pinangka pitutur sesambetan kalian kapitadosan Jawi. Limrahipun awujud sekar kadosta suluk wujil dereng kula panggihaken saektosipun. Suluk Dewa Ruci sampun kedhik. Suluk marang Sumirang. Menika wujudipun sekar. Panjenengan mesti nate midhanget dalang ingkang ngendikaken goleka napa tapaking kuntul nglayang galing kangkung lan kayugung susuing angin. Goleka tapaking kuntul nglayang. Kuntul nglayang kok digoleki tapake iki kepiye? Ya aneh to. Nglayang niki suwung. Gitu, suwung ning sejatine ana. Ana nanging suwung, suwung nanging ana. Goleki gale kangkung. Napa? Ginaliya pikira kang linangkung sadurunge kumecap lan tumindak. Golek napa? Kayugung susuing angin. Apa ana angin nusah ning wit sing gedhe suwung nanging ana. Lah menika werdinipun bilih sejatosipun kita kedah ngupadi ingkang maha kuwaos. Pangeran menika suwung nggih. Saged nyepeng pangeran panjenengan Gusti Allah. Nanging wonten mboten? Lah niku to. Suwung nanging ana. Yen panjenengan kula sampun saged mapan ing mriku gebyaring donyane pun sepi kabeh. Pun sepi kabeh. Ya ta? Astu monggo mangke dalu menawi panjenengan lelenggahan
jenengan lamun-lamunaken menika suwung nanging ana. Menika pitedah wonten ing suluk. Benten kalian suluk wonten ing pedalangan. Yen suluk ingkang pedalangan mekados mekaten menika wau. Iki menika kasameaken kalian geguritan utawi puisi. Pitembunganipun alus tur endah rinacik kanthi pasemon, Dados dalang menika menawi suluk menika mawi pasemon. Miat langening kalang yuang aglar padang muncar. Tinon lir kekonang. Gitu. Miat langening kalang yuang aglar padang muncar. Kahanan kang padang muncar. Tinon lir kekonang. Kelap-kelip kaya konang. Surem sorote ora padang ning kita kelip-kelip. Mereka dados dipun sasmita kanthi geguritan. Kinanten purwa kanthi. Nggih, purwa kanthi swara lan sastra. Dados yang o engko tibane sautane o i nggih i e nggih e. Kaucapaken kanthi lagon. Dados umpaminipun kok leng-leng ramyaning gang. Benten kalih leng-leng ramyaning gang saswana kumenyar. Dadi benten. Mawi lagon. Su endah sae langkung utami luk tegesipun enggo ing swara. Suluke wonten priku. Mangke kaperang dados pinten-pinten jinis menika. Lajeng suluk tegesipun swanten ingkang endah. Awit kalagoaken kanthi swanten ingkang sae kinanten luk lan laras inggil madya lan andhap. Inggil madya lan andhap. Sorem tewang kara kingken lir manguswa kang layon deng denyo ilang memanise wonten kandhap wadananyo anggo kumel kucem rahnya maratani ngandhap madya inggil. Lah menika upaminipun kados kala wau. Engko nek kudaku lari gagah berani. Miturut kanggenipun suluk kaperang dados menika. Tunggal kalih 3 sekawan. Pathetan kaginakaken wonten ing swasana tentrem. Kebak kabagyan. Yen panjenengan mirsani ringgit menika wonten pathet 6. Wonten pathet 6 sonten. Tentrem sih sami seger sing nonton. Sendon swasana trenyuh sedih panelongso kados kala wau. Ada-ada kaginaken ing swasana gumyak gegirisi upaminipun campuh prang. Lajeng greget saut kaginaken wanci kejot kaget tawi wedal nepsu. Menika kapacak wonten ing paringgitan yen ketoprak boten wonten. Ketoprak menika yen greget nggih lajeng keprakipun sing teter. Tuk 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 dung nggih mesti ngoten. Beda melenek dedek dedek tak kendelidit. Oh ngene. Nggih ta. Niku dados kaginipun wonten mriki. Tuladha pathet 6. Sinten ingkang saged monggo niki kula aturaken. Tuladha pathet 6. Leng-leng
ramyane ingkang sasongko kumenyar mangrengga ruming puri ketoke ngoten niku lajeng lajengipun monggo dipun lajengaken oh lah kok ngono ya iki menika tuladha wonten pathetan 6 lajeng sendonipun menika wau sendon tegesipun menapa trenyu sedih soram tewang kara kingkin lir manguswa kang layon manguswa kang layon ngaras layon mayat jasad denyo ilang memanise wadananyo anglo kumal kucem rahnyo maratani Mas wah kita Mas mic-ipun haturke Mas monggo nuwun sewu nderek gladen nggih ngandani kok bener Mas nggih surem dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanise wadanaya anglo kumel kuncem rahnya maratani Nah, andani kok iso Buri. Ah nggih monggo, ngene Mas. Wono yo. Nyobi menawi benten nyuwun ngapunten. Lah disopir yen Mas. Nah, mangke yen cocok go Bali. Nggih. Surem tiwangkara kengken lir manguswa kang layon entek la denyo ilang memanise watenanira layon kumel kucem ranyo maratani
Lah niku kantun nata mangke, kantun dipun tata. Ampun ditilar teng mriki nggih, diasta kondur. Engko ditata mulih. Monggo sareng-sareng. Monggo setunggal tiga. Surem surem tewang kara kengken lir manguswa kang layon denyo ilang memanise wadananyo hanglo kumal kujem rahnyo maratane Lah menika mangke saged panjenengan agem rikala temanten badhe pangabekti. Ukaranipun panjenengan gantos ingkang jumbuh kalian kawontenan. Saengga mangke damel endah. Nggih nuwun sewu, mboten sadengah papan kersa nampi kados mekaten. Nggih, mboten sadengah papan, nanging wonten papan-papan ingkang remen. Nggih, remen. Ingkang laladan ingkang budaya ingkang napa menika semen karinggit menika remen sangat. Awit kula sampun nyatakaken piyambak. Wonten malih panjenengan Pak D, Mas, atau Pak D. Surem-surem tewang kara kingken lir manguswa kang layon denyo ilang memanise watananyo anglo kumbal kucem rahnyo maradani Kandhani kok. Iso. Nggih, menika wonten sendon, lajeng tuladha wonten ing ada-ada. Menika ugi saged kagem rikala mangke cucuk lampah badhe lumebet. Saged kadangmu padha waran den pecik desa mendemo pares kang prayitno ngayiwa sarunta wong Dwarawati tinumbas iku Panawak Pandhawa yen larasipun mangke dawa sanga ji yen mangke wonten 6 dawahipun gangsal 3. Wonten priku. Monggo ingkang saged nika. Sami. Ridho mawur-mawurahan. Rame tengarang ing ajurit gong maguru gongso. Tatak kaya putula marapangring turangga eksi marababang sumirat yen wonten niku saged ugi dikethok wonten mriki gumantung kawontenan saged winastan jugak udo-udo jugak niku namung kalih
tigang larik cekap utawi malah ming pinten tembung ngoten serasan. Nggih. Greget saut Duta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sastra maruta Ong kono markana panca bayuwarayang trining rana wisian gulingan wimo gitu arsa manjing ing sasana resang sopa manggala Ong satriya pinitaya kang sestu piteksa gitu enak to wonten cucuk lampa. Ngoten lho. Kok entuk gangsal mawon. Tembung-tembung panyandran kuwi ingkang wonten ing paringgitan. Yen ketoprak candranipun wonten pundi? Rikala sinten ingkang nate nderek paguyuban ketoprak? Dan wonten to? Anggenipun nyandra menika rikala nembe andhana asmara kakung putri, nggih to? Nggih to? Nembe gandrung. Lah panyandranipun saged dipun beber kalian tembang nggih saged. Nggih, kalian bawa nggih saged. Pitembungan pitembungan nggih saged. Nanging kathahipun menika ing wonten pringgit. Saben-saben mesti dipun candra, endahing sarira dipun candra. Nggih, yen manodya ling nyandra wakih, yen kakung sithik wae ra apa-apa. Apa napa? Manodya niku senenge yen di Dinapa Pak? Oh guyu jenengan iki lho. Wis ngerti karepe. Nggih pancen nggih to, manodya rerenggan. Rerengganing jiwa lho nggih, mboten rerengganing sarira lho. Rerengganing jiwa. Wanita menika rerengganing jiwa, mboten rerengganing raga. Pranyata kok sampun rampung sulukipun. Nggih. Menika wau sakepelasan, lajeng nuwun sewu panjenengan badhe kula tepungaken kalian gending-gending ingkang wonten ing ingkang mangke panjenengan agem wonten ing pambiwaran. Kula padosaken menawi mboten kantun menika. Oh nggih. Ketawang lan ladrang rumiyin nggih. Panjenengan titosanipun mangke panjenengan saged nitosi iku ladrang iku ketawang. Menika wujudipun kalau kula aturaken jinis sing gending lancaran, ketawang, ladrang, langgam, lan jineman. Kata-katahipun ingkang dipun agem pambiwara menika ketawang. Ladrang saged kanthi pamundhut wirama setunggal. Awit kathahipun ladrang menika ora dirancak. Sehingga menawi panjenengan agem nyandra menika mangke panjenengan kesingsal-singsal. Menika titikanipun saben menika lancaran saben sagongan dumados saking 3 utawi sekawan kempul. Dados 3 sekawan awit napa bakda sagongan menika wonten ingkang kempul pisan dipun tabuh wonten ingkang mboten. Saking katerangan ingkang Solo, Cakrik Solo menika kempul pisanan saksampunipun gong mboten dipun tabuh awit taksih nututi ngengipun gong. Nanging wonten Cakrik Ngayogyakarta menika saged dipun tabuh kempul pisanan saksampunipun gong. Lah niku monggo awit menika Cakrik nggih tegesipun saged bentenaken wonten laladan pundi kagem. Saben sagongan dumados saking sekawan kena. Lajeng saben sagongan dumados kawing 8 kethuk. Duk duk duk. Senajan mung siji menika panuntun wirama. Panuntun wirama. Nggih, mangke mbok bilih wonten ingkang nderek kerawitan
Wis aku kethuk ae, gampang sitok ora ana kancane. Ate nuthuk kethuk kliwat, kancane lingak-linguk. Arep ngegulu iki tekan gong mrung. Ujug kethuke malah njerimpet ngoten lho. Menika kalebet lancaran. Gending dolanan. Menika kalebet lancaran. Kejawi enten Kebo Giru, wonten Manyar Sewu, wonten geger napa niku? Singonebah. Menika jinis lancaran-lancaran. Lancaran menika yen kula mbiyen ndek payu Panatacara niku kula nggih awal pisanan saderengipun tamu-tamu. Sauger wonten gending lancaran menika tamu-tamu sampun gumregah. Ah wis ape wiwit. Lajeng ing mriki wonten gending dolanan menika kethokipun tegu napa menika kalebet lancaran. Dados kethuk kenong. Praon menika gagrak. Nggih. Tegesipun gagrak menika garapan. Menika ugi jinis lancaran. Nek panjenengan ngarani napa menika? Boten praon ya, napa? Prau layar ngoten. Prau layar. Ya kanca ing kisih gembira. Nah. Saged ya? Ngapal. Lajeng gending ladrang ketawang kethuk kenongipun saben setunggal kempul tunggal gong. Menika ketawang. Setunggal kenong lan setunggal kempul kalih kethuk. Ditosanipun wonten mriku. Lajeng ladrang saben sagongan sekawan kenong. Ingkang kenong kaping sekawan menika sareng kalian gong. Lajeng dumados 8 kethuk. Saged. Saben sagongan 3 utawi sekawan kethuk. Saged menika wau gumantung. Ladrang sampun tepang nggih. Ladrang Asmaradana, ladrang Pangkur, ladrang eling-eling, Bogosari lan Bogosampir enten Bogosari. Nggih, lan sareng kathah sanget awit pangripta sak mangke kathah. Duk Sukara Swau ugi kathah. Saengga ing mriku wonten ingkang kawistanan gending gedhe nggih to. Gending gedhe tegesipun menika titikanipun apa? Jebule ingkang ngripta. Terus kawistanan gending gedhe menika kapundhut saking pangriptanipun. Gending gedhe menika ingkang ngripta para sinuhun. Mila kawistanan gending gedhe, sekar ageng, gitu, sekar tengahan, lajeng sekar alit. Sekar alit lumebet wonten sekar maca pat. Sekar ageng menika kang ngripta sinuwun kala wau, lajeng sekar tengahan menika sak ngandhapipun tumenggung adipati. Adipati tumenggung saged ngripta lajeng sekar alit menika para kawula alit sinebat maca pat lair jaman kapat. Nggih menika kawula alit saged kepareng nulis menika. Ketawang Subakastarwa Sri Narendra Kinandi Wicaksana ketawang gambuh kala wau kula puter rikala panjenengan aso. Pathet swantening karawitan. Pathet mangke kula aturaken benjang minggu. Menika badhe kula tepungaken kalian ketawang lancaran lan ladrang. Mekaten nggih. Nggih kersanipun panjenengan mboten radi ngantuk.